Coba iki. Jan. Awake kesel. Berjalan-jalan. Wayahe turu iki. Sarapan gak terus turu noh. Enak iki. Bebek cantik berjalan-jalan karo besti-besti tersayang. Arek lempoe. Turu matok. Alah, bisa apa dhewe ngumbahi dhewe. Sah-sah dhewe iki kering nek arek mepe. Jan. Urip nek dhewe iki ya soro tibake. Apa dhewe jan kesel ra ketok penggaweane wong wedok iki. Loh, Ton ki balik to, Ton? Aduh, kesele. Balik to, Ton? Iya balik. Wong iki maya pirang-pirang dino ra balik. Aku ngopo dhewe opo Dik iki jumbahi iki. Aku arep turu. Ngantuk aku ki kesel. Apa dhewe. Wong kok lunga pirang-pirang dino ra balik jumbahi iki. Jumbahi iki. Wong kok nyiksa wong lanang sak uwen-uwen ngantek seminggu rung balik. Yo salah to. Salah nyai kita sawangan iki. Salah sapa gur mbok kon ngaret nang omah kan yo pengen seneng-seneng karo besti. Besti apa besti yo pamit lunga ora pamit. Alah lek pamit mesti gak boleh mbok kon ngaret mbok kon pengen sapi. Sapine durusi. Alah aku kesel arep turu sik. Kongkon kok malah gantah kowe iki wis seminggu nyiksa wong lanang masak dhewe umbah-umbah dhewe sah-sah dhewe. Ngarit dhewe pendaramu ra kesel apa piye? Ya sampean ben ngrasakne dadi wong wedok iki piye? Ora gur nyalahne nyeneni. Kendang mau sampean hagur linggo iki gek durusi sapine kae kok malah meneng ae nang kono. Iya ya. Kendang ora. Iki nek domo kok anu malah malah awak genjet terus. Iya ya. Wong kok malah jenenge wong sik kesel balik. Aduh kok. Kesel dolan makane nek mau kesel ora dolan. Nang omahe kesel-kesel nek gawean ora terus kesel dolan ora pamit. Yo kan pengen refreshing. Jawab terus nek diomongi. Wong kok enggak ngomong jawab, ngomong jawab. Lah. Kok ora tinggal lunga neh kapok engko mangan. Lunga kono pisan arep lunga. Wong kok manggon karo pengamen kono. Dadi tukang ngamen kono. Alah, empuh. Wong kok lunga seminggu ra mulih kok tambat kesel. Wong kok karepe dhewe urip eneng tatanane. Urip ra gelem dhewe sak penake dhewe. Engko ora bener neh wong sapi ta. Lah kesel malah kon anu sapi. Mbok yo wong dhisik nyapa lho. Pengen leren kok malah aku neh lho. Ya kan kok tak urusi toh. Kok ora sabaran men. Tegel tok. Ini barang kenyeh ram. Kalau ngopi kayak gamblong enak sampai ra bener. Tonton. Suwimen. Lah iki lho koyo ngene iki lho selange. Sabar. Iki ngene iki lho Ton. Gamblong dhisik. Sama gamblong dhisik kayakne. Bergamblong dhisik dikekne terus uyah terus ditutup. Yo nek ngene iki sapine iki ora doyan to nek banyu-banyu tok kok ngene. Mun aku iki karo kowe. Bukan kok tak kei iki. Ya, ora tau bener. Kowe sapi ora tau bener. Layap ra mulih-mulih. Wong kok. Ya kan biasanya kan terus tak kei iki tak kei uyah. Gamblong dhisik uyah terus banyu. Iya wae. Wong ya mangan dolan ngawak ngono kuwi. Wong kok semremet masakne iki. Yo sampeyan nek no. Wis kale kono diombahi ke, klambine ke. Ngurusi sapi ngono kok kan. Klambine diombahi nyapu-nyapu kono. Iya. Bleng ngrasakne karo kowe iki. Wong kok ngurusi sapi kok ya ora iso.